Kepedulian karo kasarasan anak terus ditindakake sawentara pihak. Salah sijine liwat program Khitan Ceria Menyang Limo kang digelar dening New Care Lazisnu MWC Paraan. Kegiatan Khitan Masal iki gratis, dadi bentuk nyata pengabdian sosial marang masyarakat. Kegiatan iki digelar ing Kecamatan Paraan, Temanggung. Sakai 28 anak numuti program Khitan Masal gratis kang diselenggarakake dening Omah Khitan Upsis NU Care Lazismu MWC Paraan kerjasama karo Pondok Pesantren Darul Ulum Jetis Parakan. Kegiatan iki nyasar keluarga kang butuhake lan dilaksanakake karo pelayanan medis kang aman lan terstandar. Saitenge peserta ngolehake pendampingan pasca khitan kanggo mastekake kahanan kasarasan anak tetep terjogo. Ketua Lazisnu MWC Parakan Sukron Hakim Sanjang, program Khitan Ceria digelar dadi bentuk kepedulian sosial kanggo ngrewangi masyarakat. Mligine jroning menehake akses layanan kasarasan kanggo anak. Tujuan dari Khitan Ceria salah satunya membantu meringankan dari segi ekonomi khususnya ketika melakukan khitan massal ya. Biayanya sekarang ketika di kondisi ekonomi itu cukup memprihatinkan. Jadi saya dari tim Lazis membantu sebisa mungkin kegiatan-kegiatan salah satunya di khitan massal ini untuk masyarakat kurang mampu. Saliyane rewangan saka sisi sosial, kegiatan iki uga bertujuan nambahi kasarasan masyarakat. Khitan dadi salah siji upaya njaga keresikan lan kasarasan jumbo ajaran agama. Program Khitan Ceria iki entuk sambutan positif saka para wong tua peserta. Dheweke kabeh ngaku ngrasa seneng lan kebantu karo anane program kasebut. Kami merasa senang dan bahagia dengan adanya Khitan Ceria ini. Terlebih lagi kami merasa sangat terbantu dengan adanya event Khitan Ceria ini. Ya, banyak-banyak terima kasih untuk MWC NU Nahdlatul Ulama. Lewat program Khitan Ceria Menyang Limo, NU Care Lazisnu MWC Parakan negesake komitmene kanggo terus rawuh ing tengahing masyarakat, menehake paedah nyata saka sisi kasarasan sosial lan kamanungsan, guna mujudake masyarakat kang sehat lan berdaya. Rasanya gimana di kita? Kayak digigit semut. Nanti gak sakit ya? Tim Liputan Temanggung TV.